Mas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Senajan dunya ra bisa nampa bakal kajaga yen durung kapisah mrintah kuwasa. Mas Gusti kandhing ati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laku kresna dateng saking suka tarewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji. Mas Gusti kandhing ati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laku tresno dateng saking suka tarewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji. Dongaku siji tresno